sesuk niku sing mlebu neraka pertama kali tukang potong video. Di wonge iki wil delok wae. YouTube kula niku yo dipotong-potong kaya. Kula ngomong danjuk pengajian 2 jam ngomong danjuk pisan. Judule Gus Miftah misuh danjuk. Lah kurang ajar ta kuwi? Padahal mung pisan tok ngono lho. Mula njenengan delok sejarah Kiai NU di Indonesia sing paling sering dibuli sinten? Gus Miftah. Saniki nembe dibuli soal napa? Rendang babi. Gara-gara kula ngomentari, yo ora masalah wong Kristen masak babi dimasak rendang, arep dimasak gule, arep dimasak sate, yo wong cangkem-cangkeme dhewe. Wong sing mangan wong Kristen. Apa rumah sana sih mangan babi ku wong Kristen tok, wong Islam ki okeh tak kandani, tapi ndelik-ndelik. Ah ta? Ah termasuk sajat barang ku yo dadak. Saya itu hanya mendudukkan perkara yang semestinya. Kalau kemudian tidak setuju, yo ayo diskusi. Kalau debat yang produktif, yang ada apa? Ora debat, ora diskusi, tapi membuli, mencaci maki. Saya senang ketika mengatakan, apakah rendang, sejak kapan rendang punya agama? Muncul pendapat dari Ustadz Adi Hidayat, dari Ustadz Islah Bahrawi. Itu namanya diskusi. Yang ada mboten, malah mencaci maki. Kula dilokke. Berarti kamu enggak boleh marah kalau ada anjing namanya Gus Miftah. Ora apa-apa. Aku mung mesake asune tak kandhani. Aja mesake aku. Kowe duwe asu jenenge Gus Miftah ya ora apa-apa. Yo santai mawon kok. Ngono kok nesu. Wong kula niku ora tau nesu. Wong kula niku kaya pohon pisang, punya jantung tapi enggak punya hati. Santai mawon. Kula niku di DM. Marah enggak kamu kalau ada anjing namanya Gus Miftah? Ora apa-apa. Ayo saya kira takon nih, hewan pemakan tumbuhan namanya herbivora, hewan pemakan daging namanya karnivora, hewan pemakan segalanya namanya omnivora, konco mangan konco namanya asupora. Ngono Bu Kaposek, santai wae Bu. Ki nguyuh meneh. Nguyuh berjamaah iki lho. Ya Allah. Ya sebelah kene kan mau. Ternyata nguyuh itu nular, saudara-saudara. Kenapa harus dakwah dengan profesi masing-masing? Dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Lah kaya polisi, niku dakwahe luwih jelas. Lho piye jal? Amar ma'ruf nahi mungkar. Di undang-undang kok. Lah kaya niki namung kaya kula niki namung iso amar makruf tapi nyuwun sewu ora iso nahi mungkar kaya buka apa sak kulone kelimaling ora iso tak gebuki kula kena pasal. Kena pasal meneh niku ana kiai ngaji ana kipas angine niku kena pasal niku tak kandhani. Panase ra umum tak kandhani. Mung isih matamu jajar panase kaya ngene kok isis. Lan di kipas angine ra diurepke. Kipas angin ya cok. Dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Lurah dakwah nganggu kebijakan-kebijakan. Nganggu kebijakan nih. Tapi dadi lurah ki nggih nyuwun sewu, apik jangan minta dipuji, salah siap-siap dicaci maki. Begitu covid teko ada bantuan sosial dari pemerintah, rakyate cerewet, paling sing diwenehi dulure dhewe. Pak Lurah. Suudane masyarakat mesti ngono tak kandhani. Ora Pak Lurah. Heeh. Ndi lurah e? Kuwi to, rasa ndelik Pak Lurah, biasa wae. Tak ewangi Pak Lurah ngono. Ento? Kiyaine njaluk nembe teko kipas angine. Begitu ana kipas angin ora ana colo aneh modar aku. Bapak Ibu, karena kipasannya datang, mari kita akhiri pengajian malam hari ini. Yora cedak-cedak aku masuk angin. Siji mawon. Tenggok-enggok kayak gini loh.
kelekmu rasanya nyedak-nyedak kene mambu. Lurah dakwah kelawan jabatane dadi lurah, membuat kebijakan-kebijakan yang bermanfaat bagi rakyatnya. Bupati sama, kapolsek apa meneh duwe pasal. Tapi nggih nyuwun sewu, umpama didelok-delok nggih kula kali Bu Kapolsek niki mlebune surga iso dhisik Kapolsek kok. Lah cetha duwe kebijakan kok, tapi hati-hati kalau tidak amanah mlebune neraka ya jidik Bu Kapolsek arepe ngopo. Senengane golek pasal sing ora-ora umpamane. Dakwah bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Mamane ibu-ibu dakwah nganggo apa? Dengan cara mencontohkan menjadi seorang ibu dan istri yang baik untuk anak-anaknya. Mamane Kanjeng Nabi dakwah, perempuan yang baik itu suaminya taat kepada suaminya. Khusus wong perak tak kandani. Wong wedok sing apik kuwi sing lanang ngurung jaluk, sing wedok wis nawani. Isuk bojone rong jaluk sarapan, sarapi kuwi dakwah, anakmu nyonto, oh ibuku apik tenan. Sing lanang rong jaluk wedang, wedangi. Sing lanang rong jaluk jarang, jarangi. Sing lanang rong jaluk kopi, kopini. Sing lanang rong jaluk susu. Dakwah. Sing lanang rong jaluk, sing wedok wis nawani. Mungkin jenengan kundur ketemu bojone nonton TV ditawani sing penak. Mas, krotone pun siap. Ngono jat. Gua mlebu kamar langsung bengok jat. Kroto, kroto. Ngono jat. Ndi bojomu? Sing ndi bojomu? Oh, ngono kae sing lemu kae. Ya Allah, bojone sajat. Sawak kok weteng kabeh to yuyun. Jadi semuanya dakwah. Anak-anak YouTuber kuwi ya dakwah nganggo channel mule. Banser ngamanke kiai, ngawal pengajian ki ya dakwah. Mula kula wotong mriku ya Allah, banser semangat karo umum sikilku nganti remuk tak kandhani. Mula aku sesuk mlebu surga sing ngawal banser. Amin. Banser ki tugasnya survei lokasi le. Jadi sadurunge kiai mlebu surga, sok surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiai mlebu, bansere metu meneh. Lumayan. Lah, lak sangune kathah sak wanci-wanci tinimbalan, wong kabale bakal nggih mati kok. Mati niku bukan akhir dari segalanya, tapi awal dan permulaan dari segalanya. Wong niku lak sangune oke, mesti ayem. Contoh. Jenengan metu numpak motor. Komplit, nggawa SIM, STNK, nganggo helm. Bensine kebak. Neng dalan numpak motor ayem, soalnya apa? Sangune komplit, bensinnya kebak, nggowo SIM, nggowo STNK, nganggu helm, orang nganggu sandal jepit. Neng dalan ayem, ono polisi, ora wedi, orang ono tilangan malah golek-golek. Pak polisi, kok aku ora ditilang matane to iki gaya banget ta? Tapi jajal jenengan, lak numpak motor ora komplit, orang nganggu helm, orang nggowo SIM. Ayo, ning dalan mesti tingak tingu, ana polisi ra yo. Ketemu patung polisi kaya bajingan polisi upamane. Padahal patung polisi. Soale nopo? Ora komplit. Mila uripe dhewe niki dikompliti. Mumpung durung mati. Urip ning akhirat niku miturut kula persiapane luwih kepenak tinimbang urip teng donya. Kok ngono, Gus? Hoo. Awake dhewe pindah saka alam rahim ning alam donya kuwi blank. Mila wong ning jero weteng nika jenenge janin. Asal katanya sama dengan jan. Artine napa? Gelap. Maksudnya gelap apa? Bocah iki sesuk dadi apa ora ana sing ngerti. Lah iki lanang apa wedok? Iku iso didelok saka USG. Iki titit apa tutut ketok? Tapi besok bocah iki dadi polisi apa dadi ndan ramil apa dadi kiai apa dadi banser kuwi ora ketok. Mila nyuwun sewu, urip ning donya ora iso disiapke sangka alam rahim. Tapi ingat,
urip ning akhirat iso disiapke sangka alam donya. Mila kudune akhirate awake dhewe kudu luwih kepenak tinimbang alam donya. Soale wis ngerti jujukane. Padha karo mbak-mbak iki lho, ngerti jujukane, WC-ne kono. Mulih ya cepet. Nganti ora cewek bareng. Irji ila rabbiki radiyatan mardiyah. Begitu balik sangune komplit. Sone mati. Radiyah mardiyah. Napa bedane Radiyah karo Mardiyah? Radiyah niku awake dhewe rida ketemu karo Allah, Mardiyah niku Allah seneng ketemu karo awake dhewe. Wong mati lak sampe Radiyah Mardiyah mesti kepenak. Dongake mohon muga-muga si mesti aun Radiyah Mardiyah. Kuwi mbok mule. Mbah, mbah jenengan. Bojomu jan. Kan aku tanya gaya nih si sajat bujuku lo tasnya seger gus tapi si kedap melih kurang ajar kok iki wiyu dungane bujumu iki lho yo sajat iki codot to Radiyah Mardiyah niku awake dhewe seneng ketemu karo Allah, Allah seneng ketemu karo awake dhewe. Mila nyuwun sewu, kulo ketemu jenengan seneng, jenengan ketemu kulo seneng, gawe ke wedang kayak kopi kayak degan. Apa meneh lah Allah seneng karo awake dhewe. Masya Allah. Nyo, tak kayak guys, coba kem tak kayak. Bahan seru celutak gue ngomong malah kurang aja. Ini, nyo mbak Egi, mbak Egi. Yeah. Karena saya tidak pernah minum air kemasan. Saya itu nggak pernah minum soft drink, apalagi soft tech, nggak pernah saya. Radiyah Mardiyah, awake dhewe seneng ketemu Allah, Allah seneng karo ketemu awake dhewe. Bu, lak jenengan disenengi karo wong, urung mesti wong niku iso nyenengke jenengan. Tapi lak Allah seneng karo awake dhewe, Allah mesti gawe seneng awake dhewe. Ayo mbak-mbak disenengi karo cah lanang codot-codot kae. Urung mesti wong lanang kae iso nyenengke awakmu, nduk. Ngomong ini karo ceweke, "Dik, aku seneng karo awakmu, tapi sorry yo, aku urung iso nyenengke awakmu." Wedok kok ngomong ngono, kuwi mesti jawab, "Heeh Mas, aku ngerti awakmu seneng karo aku, tapi mergo kowe rung iso nyenengke aku, ya aku golek wong liya sing iso nyenengke aku." Merongos kowe. Ah ya kowe. Akhire bengok Kabupaten Jombang kali ini budek. Sing tak sayang matane picek ngene ta. Eh, cangkeme iki lho. Tapi lah awake dhewe disenengi karo Gusti Allah, mesti tiga diseneng-seneng karo Allah. Coba. Mila tugase awake dhewe piye carane awake dhewe seneng dan digawe seneng. Maka Kanjeng Nabi dawuh, "Aradallahu ang takuna mahbuban la muhibban." Allah itu mengendaki kamu menjadi orang yang tidak hanya sekedar mencintai tapi juga dicintai. Bu, Pak, saenak-enake mencintai luweh enak dicintai. Maka malam hari ini aku datang kepada kalian, cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Ora percaya jajalen. Wing nguyuh ning baskom mlanget. Pengajian kono mak lampir iki ya. Kowe ati-ati kepoyoh lho yu engko yu. Oh, lak cah gadis niki nguyuh yes ngono kae. Lak tuwa kono ya beda piyoh ngono to lho.
Aradallah ang takuna mahbuban la muhibban. Allah mengendaki kamu menjadi orang yang tidak hanya mencintai tapi dicintai. Mutmainnah syarat untuk radiyatan mardiyah. Mila nyuwun sewu, ad-dunya darul amal la jazaa wal akhiratu darul jazaa la amala. Dunia itu ladangnya amal, enggak ada pahala. Jadi jangan pernah berharap pahala di dunia. Maka jangan pernah salah niat ketika beribadah. Kula iki paling ra seneng ngopo kowe sedekah men oleh balen sing luwih akeh. Nyuwun sewu. Jenengan mengkerdilkan makna sedekah. Sedekah niku khasiate kathah. Iso balik oleh akeh, tolak balak, uripe afiah dan lain sebagainya. Maka jangan pernah meniatkan sedekah hanya untuk kepentingan dunia. Kula ra seneng. Umpama bar sedekah rezekine jenengan lancar, niku bukan pahala, bukan balasan. Baru rihul qabul, baunya balasan. Balasannya kapan? Sesuk ning akhirat. Ambune mawon wis gawe seneng, apa meneh pahalane? Dadi amun salah niat iki. Kowe ngapa salat duha? Men rezeki kula kathah. Bisa jadi setelah salat duha rezekimu banyak, tapi yang kamu dapatkan cuman itu. Beda lak jenengan. Ngapa kowe salat duha? Lillahi taala, maka semuanya akan diberikan oleh Allah taala. Dunia tidak mampu menampung bentuk pahala. Nyuwun sewu, Pak. Jenengan ngerti, pahalane wong salat jenazah niku napa? Diwenehi pahala padha karo Jabal Uhud. Wong sing salat jenazah pisan niku oleh balasan sak gunung emas. Kot padha karo Jabal Uhud. Berarti Mbah Mudin kae gununge paling akeh. Mila nyuwun sewu tidak ditampakkan di dunia. Balasannya kapan? Sesuk ning akhirat. Nah, padha karo siksa. Siksa niku ora diketokne ning donya, Pak. Soale napa? Lak donya niki diketokke siksa ning jenengan bakal lewat di. Contoh, wong sing ninggalke salat dengan sengaja, Allah akan memasukkan rantai api dari mulutnya keluar dari duburnya. Jajal. Wong sakmene mbane pira sing silite suwek kabeh tak kandhani. Mila ora diketokke. Umpama jenengan tumindak elek kok uripmu ora kepenak niku baru baunya siksa. Contoh jenengan gawene gonta ganti wong wedok kok manuke dadi panas. Lah kuwi ora siksa tapi ambune siksa ser rungokno kupingmu itu lho. Ambune lara lho Jat. Apa meneh siksane Jat. Mila manukmu aja celutak Jat. Tur wetengmu aja gede-gede, Jat. Penelitian rumah sakit di Yogyakarta, seorang laki-laki yang perutnya besar biasa nek manuke cilik, Jat. Hati-hati. Ketoke wetenge gede dibuka isine mung kaya pentil. Irji ila rabbiki radiyatan mardiyah. Insya Allah sesuk awake matine mutmainnah radiyah mardiyah. Demikian buka untuk Bu Musti Om. Amin Allahumma amin.